salat sembahyang kang sangun ning alam kubur. Oh, oh. Irang-irang motor kanceng ngomong rene tak supirani kowe seneng aja memandang oleh ana ngendi omahe Plus bareng ngendi hidup ketawa dawet di Banjarnegara segeraannya suci apa iya dawet ayo dawet di Banjarnegara. kakang pada peser marengane tuku dawet-dawet teh Banjarnegara seger lagi apa iya dawet ayo dawet teh Banjarnegara Pikir ada opo ketika kono jarang telah ombo-ombo anaturi sugeng para pamirsa monggo pinara ingkang sekeca Satrio Chandra Kirana. kakang pada peser marengane tuku dawet-dawet teh Banjarnegara seger lagi apa iya dawet ayo dawet teh Banjarnegara Segera sepi apa iya